kita rolling. 3, 2, 1.
kowe padha ngumpul iki arep ana wigati kang perlu tak kandhakake karo kowe kabeh. Kowe ing wektu dina iki aja padha kesilah. Lan kowe kudu bisa njaga kewarasanmu. Mergo pagebluk kang ombro-ombro nganti sak jagat iki ora sak karepe dhewe. Akeh kepati. Kowe kena sesangen suka utawa gawe seneng ing atimu. Nanging sakroning kowe suka parisuka. Sakjroning seneng-seneng aja nganti lali lan waspada. Ya nduk ya. Ayo. Iki mau welengku padha digatake ya. Ya.
siswa wadon-wadon ana ing kene iki. Oh. Ora ana bocah lanang kudu ngene. Ora kok kowe tekan kene iki ana widani apa? Hah? Dadi ngene, Pak, kebeneran. Aku ki ameh plesiran ya to, butuh teman. Sayang. Ayo ikut dengan Abang. Karepmu dhewe kowe, Gus. Kowe iki kok rungok-rungokke apa ora? Ngono napa? Nek kupingmu ora budhek kudune krungu. Lho. Terus Nek mripatmu isih awas kudune ndeleng. Ing wektu iki akeh pagebluk penyakit, akeh pepati, akeh loro. Kok malah kowe arep plesiran iki karepmu piye? Ora kena. Jenengan iku termakan hoax. Nggak tahu hoax, Mbah. Bocah nom yen dikandani Sedaya ora pemberitaan. gelem. Hatekke karo wong tuwa. Sedaya pemberitaan menika namung penipuan. Ampun dados. Kowe iki Ayo kok- sayang. Ayo sayang. Ora kena. Kowe lunga saka kene apa ora? Lo tetap plesiran. Ya wes. Wong loro plesiran nanggung awak awak dhewe. dhewe. Aku ora ngerti. Wong tuwa Kaya ana bareng nanggung dhewe. Ayo sayang. Saiki yen kowe kedadean kaya ngono terus piye kowe? Wis tak kandhani ora mbok gatekake, ha? Kula kang lepat, Mbah. Mulane dadi tanom iki ya le nek dikandhani wong tuwa iki digatekke. Nggih. Lah mulane kuwi. Wis kae bocah-bocah, kae mau dioyak pageblok supaya minggat. Ngono iki.